Blower pari, halo cah, assalamualaikum, ketemu meneh karo aku cah. Iki ceritane aku blower pari cah, ngiwangi pakdeku. Iki ngono ritritan kok sawetan cah, iki bekas banjir cah, pirang-pirang dino kena banjir. Lah iki dierit terus digomuleh karo di blower ning omah cah. Mergo ning sawah gak iso di blower mergo banjir, dikombi yo gak iso cah. Asline blower di omah ini ki yo mabule tanggane cah, tapi yo piye meneh. Wong keadaane kepeksa cah. Lah iki wayah poso cah, iki blowerku jam 4 sore ya. Jam 4 sore ketok enak gak salah yo. Sore-sore ben adem. Nak awan kan yo mlibene tanggane cocah. Gak pantes sore-sore ben adem ngenteni adzan magrib cah. Lah iki aku tukang ngusungi ning mesin cah. Sing ning mesin yo ono dhewe cah. Wi nggo Mbah Min cah sing duwe blower. Iki ngono ritritan seperapat ra cah, tapi setengah seperapat berarti piro ya cah? Sepolon. Nah, wis pokoke kuwi lah cah. Sing setengahe wis di blower cah. Nduk wingi seminggu yang lalu. Sadurunge banjir cah. Mergone sekotak kuwi tuane ora padha ya, mergo pas awalan tandur kae kena banjir lah do mati disulami dadi ora iso padha. Ya wis ngono kuwi ya. Ape tandur kena banjir bosok, tandung ape panen yo kena banjir. Yo akhire yo parine kurang apik. Yo wis disyukuri wong encen wong nandur yo mesti panen, tapi yo urung mesti panene apik, tapi tetep syukur keh duwe panenan gawe bodho cah. Lah iki wis bar cah, mung trimo entuk pirang pocok iki, entuk 5 tah. 5 ketok enak gak salah ya. Nah, iki sakjane ning awal iki, tapi ning akhir. Ning akhir videone malah ya wis ora apa-apa, berjalan wae wis. Nak sore kan yo ngene iki cah, ora krasa panas, adem, ujug-ujug wis kiroat. Terus ngenteni buka, tapi sadurunge buka yo adus sik cah. Matur suwun wis nyimak cah. Muga-muga bermanfaat. Muga-muga taun ngarep iso panen sing luwih akeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Blower, geng.